Wong sugih ki mesti cukup, Mas. Mesti urung mesti. Mergo wong sugih lek roh tanggane sugih, luwih sugih, pengen tuku neh. Hah? Lah lek cukup. Lek cukup mangan aja nganti rong lawe gereh. Enak, Nduk. Iki wis nyaman, awake dhewe tetep bersyukur iso mangan dina iki. Cukup, Pak. Ora gigi mongso. Ki rungokno. Masak apa ya? Iki jane nyawang ora, wong genang nggo kangkung dadak takok iki lho. Wes, uang ngomong pakani rambrana nih pada nih wedus ya. Ini belum sekali-kali masak iwak. Ge kayamu ki lho piro? Enggak gimbang karek entar karek cocot. Yo, wong wedok wani karo wong lanang. Wong koyo ngene mbok ndang jiabut nyawan. Wis subuh lho pirang rekat. Omong. Loro no. Ah, kalah karo aku subuhe 8 kok. Pocong kowe. Wis goblok kowe piye kowe iki. Aku cah taat aku. Taat kowe kebablasan kowe. Kowe loro. Aku subuhe 8 rekat. Lah kok iso? Tanggo nambeli sing ndek lali kok. Oh, ya termasuk kodok nih lho. Bedane ning kutha karo ning desa wae. Urip ki lak ning kutha kuwi kudu kandel dompete, lak ning desa kudu kandel kupinge. Soale wong Jawa duwe tembung sing nglakoni adem ayem, sing nyawang kakean cangkem. Modele kaya pejabat-pejabat dhewe. Padahal jabatan lurah iki lho jabatan opo? Jabatan sing gare wargane geger ya jabatan lurah. Tonton lek KTP pilihan lurah. Panas-panasan di sini ya. Makanya aku mau kon dadi lurah males aku. Alas wis aku ngene ae Pak Lurah tak telateni wis renese gak karuan kok. Perkara manuk. Apa neh kuwi? Bedane manuk karo kucing. Oh iya beda no, Mas. Lek manuk ki duwe lar, kucing ki duwe ulu. Lah cate Manuk iso miber, kucing ki. Lah gak paham. Apa? Jenengan ngertos kucing. Ah. Kucing enek dilus-lus, Bobok. Oh iya. Lek manuk jenengan ngertos kucing ra? Ngerti. Nek dilus-lus Turu. bobok kandhane kok. Ngertos kucing to? Lah iya. Nek dilus-lus turu. Bobok. Lek manuk Mbok karek dilus-lus ora kok. Manuk dilus-lus mabur to, Pak. mabur, mereka giras ya. Perkara kewan kowe gede-gede to senamu. Aku cilik ae. Apa? Manuk apa? Sing awet ning dhuwur. Manuk sing awet. Manuk apa? Sing awet mabur ning dhuwur. Manukku ya awet ning dhuwur. Manukku dikuku nang omah kok. Aku duwe dikuku. Yo ayo yo malih asosiasine yo. Manuk terbang, manuk. Terkutut. Jare sapa? Terkuku. Gak, jare Terkutut. Terkuku. Kudu. Nakmu paling pret. Kudu. Manuk sing betah awet ning dhuwur, mabure manuke pilot. Manuk apa? Manuke pilot.